Lan ugi Mas Kabul, Mas Padi, iki Bapak Idris, Wilujeng Kondur, semoga iki matur nuwun awit kerawan panjenengan sedaya. Mugi-mugi mereka dadosaken barokah saking idinipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki Mas Parno. Monggo wong ayu. Pak Murdi Sugeng Kondur matur nuwun. Mas RT. Iki Bapak Suharsono, Wilujeng Pinara Negakani Mardikani Penggali sumangga sesarengan ilmu budaya. Pak Suli dan kawan-kawan, Pak Suwarno, iki. Pak Kabul, aku gak kabeh kok. Aku kan setya satu Plepeng. Oke, Bapak Jainal Wilujeng Dalu. Sampeyan kalau nyenggake ndak enek mugi lestari yo to, Pak. Iki mau mikir kadung tak onekke dibayar tak pijet. Ya, ndak apa-apa. Pancen miku lek rati pijet dhisik ora urip kok. Sing kedua ya, Pak. Sing kedua kudu. Iya, Ben lestari yo. Oh, dua ki ngono, iya. Kedua, ngene. Piye? Ya wis ora apa-apa pancen yo mlereng akhirnya kita papat. Rodok blereng. Nom-noman blereng ki aku ki lho, Pak. Sik wong ayu, iki saya tak sigeg dhisik ya. Mari kula didangu kalian para juru ladi. Iki yogane apa wis padha madang, lho dereng menika. Dereng sami maem nika nggih umpami maem nggih napa kancane maem ngoten. Udute ya urung ya Kang Sutar. Sirewang iki Pak Brengos iki kok. Aku tak matur Kang Sutar. Jenengan mboten kopi to? Kopi purun aku. Aku kopi marai ireng ritek to aku ireng pol ae apa tambah ireng. Dipole pisan ya, Pak. Mas langsung. Mas Yanto ora muni Mas Celeng aku. Nggih. Monggo Jeng Ayu. Nggih. Mogyanto berkahing witi. Mas Noreang. Oke, ngaturaken wilujeng rawuh ingkang katemben rawuh dumateng Bapak Ibu tamu sedang. Inggih saking Bapak Slamet dalasan Ibu Murtia. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindan. Inggih awit saking karon panjenengan. Mugi nggih awit saking barokah Gusti Nga Maha Kawasa. Manika abekta barokah dumateng Bapak Slamet sakeluarga. Kumandang suarane aku kan setya satu Bapak Kabul Mas Supre badhe kondur iki matur nuwun
Bapak Suwarno, Bapak Suwaji, Pak Suli. Oke. Sik. Yuk. Sa. Langsung, Pak. Kepiye? Niku lho. Tak pinangkani lho pamundhute ya semoga lestari yo. Nggih. Lah ngono aku lek ngono ki semangat. Pak. Ya ngono kaya demo. Ya kok protes. Iya, kan pelengkap lho Pak niku, Pak. Pancen ya ngono kok Pak Ayu. Betul. Ya aja suwi-suwi Iya. anggone munggel. Oke. Mugianto berkah ngerti hati kamu tansah limpah Nggih.